andalan Cel. Jah bocahku anyar kuwi. Biyo wis bos ora ngisi-ngisini Pak Kacung izin kok aku karo Pak Kacung. Nyapa? Lah sampe tobel ditokne ora izin aku. Bocah ra iso apa-apa lho, Det. Juara lho tobel iki. Juara apa? Juara ngentut diomongne kancane. Kowe rumangsaku. Lagu ki aku lho bos sing wis ora usah tobel. Iso romantis. Iso. Tobel munggah. Kelangan iso niki wis kelangan gembyang hangsun iman bocah kaya ngene Bocah ganteng ya ngene. piyu lah kok bocah kaya genset ganteng Cetal sel. Nyapa? Genset ki gede kayak buluk lho. nah ora buluk nek iki ireng kelemeng-kelemeng ya iki Masya kaya ngene juara Cil timbang awakmu tutuk ono tutuk kene. iki sapa Mas Tobil to Tobel. Ya. Janmotan kena kiniro. tak jajal. Mbak, tak jajal. Ya karo bose diunggahke. Niki Mas Tobil niki. Ya iki andalan kuwi. Niki mon kulite palsu lho, Bos. Kulite apa? Iki kulite palsu. Oh, Sutel. Bocah iki. Apa nih? Lah iki dijak omong-omongan wis sesuk Masa iki gak krasa tingene? wis ora krasa. Mosok kuwi kulit pelamiran Cil. Lho, iki palsu. Iki kulit palsu lha iki ya ampun, Le, ndasmu ganti otele. Iya to kok ndas kok ganti. Das kon ganti lho. Nadane Mas. Tobel ki cak tak delok kemampuane Mas. Tobel ki cah meneng, cah ganteng, cah manis, cah juara. Oh, mripatku PC ngene kowe. Kowe iki wani ngono lho, wong lanang ki digagah ngono. Wong lanang kok klentrak-klentruk kaya Kelangan iso niki wis kelangan gembyang hangsun eman-eman mikmu lho cekelen iki nyapa to jane? mik tak Wong lanang kok delak-delak. Tobel. Bel, Iki wong apa dudu? Jajane diken sikile. iki dudu wong Lah iki apa? dudu wong iki lakune batu kok bocah iki Le, aja ngisi-ngisine mo. Cek. Dudohno nek awakmu ki iso. ndak Cel kok nangis iki matane, Cel? lho iki ora nangis lho mbak ngene iki lho citakane ya ngene iki Tapi brabak matane kok deleng to? Endi to? Deleng iki lho, deleng. lho kuwi beleken belek kuwi Wes, jan. Ayo. Ayo. Nangis kowe. Nangis yo, Mas. Nggih kula diketaki ya. Oh, syukur, Cek, syukur. Oh, oh alah rupamu elek gembeng nangis tenan lho. Aja ngono lho, Cil. Usapono lek nangis rene madhep rene. Peh, jan nyapa lho, lewe kok nangis nyapa lho. Karo percaya sak cilik sak mrek iku gak gelem. Nyapa? Wah, aku tilok. nakal iki Nyapa? Aku tilok. Iya, Iki lho nek bocah cilik ora apa-apa. Arek Iki anak wong ya aja dipolok kaya ngono. alah pateni ae Meneng. Oh, meneng. bocah kon Pokokku sing neriman le. Wis tenang. Wes nyapa ora sedu sapi nyapa ngono ben dadak nangis ki nyapa. Wong lanang rasa nangis. Wong lanang ana bocah cilik kaya ngono kok wanono. Ya Allah. Ya klek iki wah Percel. Iki sing Meneng, bocah no. mbok tukari. nang ngono ngono nangis barang munggah biasa layak kowe iki sekolah ora tau munggah iki nakal karo kancamu lho. ora kepala sekolah sing tak antemi Kaya kocok ya Dudohno nek awakmu iki santrine mo. Nangis ya, Tobel, Pak. nangis oh Mas Percel nyapa lho iki imune pawan. Pak Sugandreng ki hebat mentalnya. Oh iki wong lanang kok gembeng Kene nek nyapa. Sapa no? Wis ora usah nangis, ora usah nangis. kuwi dudu mata wiler kene wiler Ben. Kowe nangis to. Delok mo. Nggih. Rene rene. Karo percil wedi to. Wedi. Kowe percil. Cel. Kowe ora percil apa wedi ngono lho. Nggih wedi. Lah apa Buntelan klesekno lho. Kowe nangis kowe mikir apa? Wedi dilokne percil ya. Wedi lek didoni kula. Lah didoni tak. Wah, Ngene kok. wedi nek didoni percil. Walah coba idoni lho, Cel. Kamu tahu didoni percil? Nate. kapan Cel. Ah, kira. Wes. Ya wis nantang wis Wis tok, sik. oh ora biasa Sik. Ben, kata kok. Kowe tak Sisi, pakai aji-aji ya. nantang sisi Kau pakai bocah aji-aji ya. Nggih. Apa? Apa? Tak kon waner percil wani kowe. Wantun. wani lho wani karo aku Wes kok gendut. Iki anak wong. tak Ono. ya cok
Cil. Saiki tak Wani tune. lho, Cil. Wis Kon ngejak piye, Mas? Yen jano. Aku muridé Pak Sun. Kon ngejak piye karo aku? Aja banter-banter Bel, suaramu anu. berpeki. Kon wani karo aku. Sing wani sapa? Hah? Wani karo aku? Ora. Tak tonyo kowe wani karo aku. Rong roh aku bocah iki. Aku muridé Pak Sun, Mas. Wani berarti kowe karo aku. Wani. Aku gak wani kok. Aku Bel, ngomong, tak main. Nggih. Wak, Lah lemes neh kowe. kowe aja lemes kok. lah rono mesti lemes to, Bil. Memang wis kok wane nih. Sampun. Ajajimu cepetan nek. Cepetan. Wis aja wani nek. Wis rono. Oh, iya. Kowe iki ya ngono lagi malas. Oh. Saha. Tutono Bel suaramu salah tompo. Dono lho. Didono iso apa tenan apa ora? Ora iso ngisisiri kancane. Sampeyan contoni Mas Becil. Oh, ngejak contoh nah. Aja wani sing Maune nyapo. Kowe iki yo sing sabar. Sodok tenan. Nah, dene. Jane mbokmu ngidam apa to, Cil? Cil. Mau takon ning ngisormu, Mas. Kok ngene? Lus. Bel ya Bel, Bel. Kowe iso aja. Heh, Salah tompo iso. mboten. Salah Iso topo to, Bos, kowe. Beda. Karo Semandal rasane ati. Stop. Ya Bel. Eh. Iso tenan apa ora? Ambekakmu iki lho. Ya set ambil napas, Cil. Jangan napas. Jangan iki. Tarik napas dulu. Ayo, coba. berdua. Bukan sih. Loh. Tak ganteng lho kowe sisi. Oh tak keprok genteng tenan lho kowe sisi. Angel-angel kandanane. Ayo, Bel. semandal. Ayo, iso ora? Semandal rasane ngati. Krungu kabar iko wis duwe ganti. Sing eling tak pengen ambil Biasa. janjine. Masya paran sing arep ninggalne. Sik. Pedhot kowe, Cil. Mau kaset oleh sing muni. Itu ya. Ya lambene tobel. Lainnya, Bro. Lainnya, Bro. Lainnya. Siji ne mong riko. Anu keduren. Nong. Caca apa manteni kancane caca. Siji ne mong riko. Nong ati nisor. Selawase. Ayo coba. Kayak cengkokmu Bel. Siji ne